Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Ngawukan basa Jawa kok ngomong basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe ngomong basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar basa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Medun neng rest area neng Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun duluk melayu. Setelah kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Nek susu tante, Susune bebek. singkatan kok bebek. Ya gak. Lah apa kon susu tante? Susu tante sumbangan sukarela tanpa tekanan susu tante. Udel. Bodong. Singkatan kok. Ayo singkatan udel ayo udel bodong dawa lut ngene kok. Ya tudul Ya apa? gak ana singkatan udel. Usaha dagang ekonomi lemah udel. Lah nek PTT. Nah, Pegawai pegawene telekomunikasi sapa? pasukan tembak. Masa apa nang pasukan tembak? Tembake wong PTT kok pasukan tembak. Lah apa kon PTT? PTT pelembungan totot diet. Apa singkatanmu? Lah kon belakang nang PTT. Mangku prawan enak era karuan. Sebab apa? Sebab durung pengalaman. Mangku rondo. Enak era sepiro. Apa sebabe? Sebabe wis ombong. Kena apa ombong? Sebab bapak wis kulino. Kok ya wis kulino? Anak elimo. Sing bener. MC itu seperti dangdut yang wow membahana suaranya menggelegar. Baik saudaraku, yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Jawa Timur. Ada siapa dia? Penyanyi yang sudah tidak muda lagi. Lah sampean kan wis tuwek. Wong kowe MC ne ya wis tambah usur ngono lho. Wis mbuktekke. Bus. Ternyata nyetrum lho. Aku menyekel kowe sedilit kowe aku nyetrum dadi Enggak gagak. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresna tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresna karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh di oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Kata nuwun nggih, Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 nggih, muni-muni wae lho. Nek isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Halo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah Sudah. duduk. Duduk. Dupa sajawanipun Dereng saged. oh dereng saged tesih sekedhik-sekedhik nggih. Sekedhik-sekedhik. Awas hati-hati bahasa Pekalongan mriki niki wonten bahasa-bahasa tertentu yang tidak dimiliki oleh daerah lain. Beda dari di Solo ya. Iya, di Solo lain. Oh. Misalkan orang-orang yang
cerdas itu di sini ada istilah tertentu. Apa itu kalau Cerdas di sini? itu kalau untuk laki-laki pekok. Pekok. Kok. Ya. Pak Dalang malam ini sangat pekok. Ya, betul. Aduh. Asu. Modern. Asu itu apa Pak Dalang? Asu itu Terima apa kasih. ya? Hah? Terima kasih. Ya betul, asu itu Oh, terima asu. kasih. Iya, Oke, asu. Asu itu terima kasih. Asu Pak Dalang. Ya, sama-sama asu. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan dindi kuwi nanti wong sing streaminge ngerti lho nek aku streaming ngevlog mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku ya mung saka cangkeme cah siji iki Nyoto kok ngopo? Aning wingi ora. Marga ayah kamu apa? Bapak kamu namanya siapa? Pak Liceng suwi, Pak. Bapake jenenge. Oh, ayo kuwi sing sok ditangani Pak Suryono ya sing ngono kuwi. Iya. Terus mamah kamu, ibu kamu? Mamah kamu? Buku aslinya namanya Sumiati. Sumiati. Tapi gandeng itu udah rabi sama Orang Cina. Sama orang Cina. Gandeng. punya marga. Marganya? Nyang Peju. Nyang Peju. Oh, Nyang Peju terus. Nyang Peju. Bapakne mau Li Cheng Sui. Oh, jadi Cina Pak ya Cina. Cina, marga Ini Cina saru apa? ning kono lho ra saru. Saru emang artinya apa itu marga Cina? Lah ya kalau di sana enggak saru. Iya, terus Kemudian aku perpaduan dari Cina? nama itu jadi Li Chungpe. Oh, Li Chungpe. Jadi Li Chungpe itu perpaduan dari yen mati donya ra melu bojo ayu wis ana sing nemu, ning kuburan keloro-loro anak bojo ra gelem donga. Ana kere. Nah, ora apa-apa wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rung kulat karo aku kok wis kulat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Gitik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Itil bolong. Itil bol. Oh, antene. Antene kowe. Jaran tenan.
tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Yo wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Yo wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nantiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak, apa bener to nggonmu renek rambute? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah arep nangis sih. Eka? Nun. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Ha iki Pekli iki tunggale penget ki lho. Apa penget apik banget. Oh. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan ya urusane. Wong panjane wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Kata-katamu piye setiap air mata dan beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi yo arep ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran rasido? Ini Mbak, resepe ben awet berpasangan iki apa kudu teleponan terus? Telonan.
Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki. Mbak, sampean cocoke tak celuk tante ayo. Tante ndasmu kaya tahu. Aku ya nek celuk tante. Wong diceluk tante, wegah kene apa jane? Kesane kaya wis tuwir. Lah pancen wis tuwir ngono kok. Kok nek nyeluk aku ya? Baris-barisan mbak kowe nyeluk aku tante patakmu kuwi. Wong wis tuwek diceluk tante ora gelem. Ra ndek pacar kowe, Mbak? Oh, ra ndek pacar. Pacar matamu. Bojomu nek ndi? Kodar. Aku wis kulino didoni ya. Kulino didoni. Waduh. Kok malah kulino didoni? Mongko aku ndek bengi bareng itu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Iki ra dadi-dadi kok. Lah kuwi ngopo, Mak? Boyokan. Lah kok iso boyokan iki piye to? Mami sampean banter Ram. Lah kan wis tak abani, siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya. Ngomongnya aja banter, panggah ae. Ya piye saking semangat lho, Mak. Niki bobrok awak. Elek bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Apa bedanya dongkates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, apa ayo? Aku ngerti. Aku yang ngerti. Aku yang ngerti. Dongkates kayak daginge empuk. Tangane rondo kayak daginge. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to.
Masamu nggonku korengen ta nganggo Tensoplas. Loh, Masih? Iya, Dek. Gimana Masnya, Po? Aku gak bahagia loh, Dek, karo Dek. Sakno rek. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malih ternyuh lho aku. Intara. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh. Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh. Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jil-jil cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Lah anggit kuwi arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salah apa, Jal? Ini lho mon Doraemon kupengmu, ya Allah mon dia akan bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggit kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Masa yo salah? Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe tapi ngutangi bojone wong ki yo kleru. Lah kleru ku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lah pokoknya ngutang-ngutangi wong barang. Kok bojoku dhewe lho kotangi. Bojoku malah ora tau kotangan kok, Mak. Nek ngono saya untung ora ditakleti wong kon. Gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Oh, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wongnya lagi masakno tukang ki hari-hari. Iya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku patang dino mangan sego ambek kerupuk tok iki, delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Tapi aku tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ora percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Goro-goro secuil omongan karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan karo tangga tukaran sadalan-dalan. Omongane mong sepele digawe gedhe. Wong wedok kono kene kok padha wae. Tanggane kere malah diece. Tanggane sugih diitung tuyule. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki.
idemu takok lho. Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas. Turun ke bawah. Masuk ke dalam. Keluar. Enak tenan. Allah. Jan. Ti aja. Oke, Jan. Semplok waras ya. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa. Ora iso. Ora dicoba kok meni ra iso? Lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok Pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge Mbah? Pasingsingan. Sing gedhe Pak. Kowe balik apa ora? Lek ora klambimu tak gua nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan apa ora? Kok katisuk dolan ra butuh balik, kowe ndek omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Ya lek karepmu ra balik karepmu. Mulih to sik. Bocah arep angel diatur. Ngono marah-marah, balik gak apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Bahasa Inggrisnya siji, one, loro, two, loro setengah. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? Siji, one, loro, two, loro setengah. Apa enek loro? Ono. Lah siji, one, loro, two, loro setengah. Tugel. Oh. Met bahasa Jepange terima kasih ya, Met. Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya. Angger ngeden. Jepang cirine ngeden. Oh, ciri khas Jepang kuwi arigato. Oh, angger ngeden basa ya ora ngeden tok, matane mencil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mbon nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Ning nggone pojokan mriku. Ning nggone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, Komet teng pundi? Komet nggih metu. Kayak bamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kayak gegel. Tak tapuk sisan ora yo isu yo mesti ngono kae kok bocah lagi metu. Ini nek opo to? Awake dhewe nikah iki lho. Kok rumangsaku aku ora tau mbok jak jalan-jalan to. Lah awake dhewe nikah iki dhisik gara-garane opo? Ya mergo jodoh to. Sampean kelingan cerita zaman dhisik ra? Pepatah mbah-mbah awake dhewe. Kalau udah jodoh itu nggak akan pergi kemana-mana. Kowe apa bar mangan sabun? Lah apa wangi? Lambemu kebak utuk. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate koyo ngene. Wah, mening iki. Sik. Sampeyan ten napa? Anu goleki abah topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone abah topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Aku. Anu, abah topan temen ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sak jam lho.
Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Kok bojoku krungu. Sing ngene lho. Teng. Lah sing bener Tempe elen. wis ora cethok tenan. Nggih maklum Pak, wong rondo 16 tahun kok, Pak. Lah rondo aku ya wis kabeh lho, Pak. Lah kowe iki wong rondo kok kabeh iki arep nggo apa? Lah kok nenek tamu sing ingin. Wajane wong kene iki ora ndak akhlakul karimah wae. Kaya wong omah ya ora enek mung kulite sedhil kene. Dipeme ya nglunthunge arep bareng. Ane aku ki saiki sapa sing ora seneng nyawang keadaan kaya ngene. Wah, aku ki amarga jamune rek. Umur 52, rondo wis 16 tahun. Iya. Ning isih awet enom, jamune apa? Jamune cah nom-nom ngene-ngene iki lho. Lah terus sing sepuh-sepuh, sing tuwa-tuwa? Ah, sing tuwa ki munggo tombo gringgingen. Gusti. Iki gringgingen apa ora iki? Ah, rada aku mau saking kesuwen ning pondokane lho. Bokong gringgingen sak andi-andike ngantian. Kependel-pendel karo Randa ta? Iya Mbak, biyen iki aku padahal benci lho karo rondo. Tapi kok saiki iso seneng yo. Nah, mulane nek urung jajal ki rasane Allah rondo. Alah rondo. Sumpah Mbak, biyen iki aku benci karo rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo rondo. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu karo gadis. Iya Mbak, kok iso ngono ya Mbak ya? Yang rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Iya Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok kon jajal. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah Met, kok eneng ae kowe. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah Met, kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing das sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku rapat yo celutak koyo ngono tur. Aku ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah Met, kok eneng ae kowe.
Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Ngapain pula ketekon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe? Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing das ireng. Iya, kucing das ireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku ora patio celutak koyo ngono tur. Aku ora taren dhisik ora gelem aku. Ya mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Apa bener toh? Basa Jawane barat iki kelon. Kulon. Iya, aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang iki. Wis seru aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ora oleh apa piye? Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI. Sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3? LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jerantang. iya. LUPI sing gur gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh, 4PI. Iya. Nyeluk anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 pi. Wah, lha nunukmu anu, nggonmu enek sing jenenge nunuk lak ya ora. Kok seneng buke ngarep dhewe iki terus dadi kelingan aku. Kekelingan ngopo? Ya ngono kuwi ning nganggone daster. Heeh. Ya jebles persis kaya buke ngono kuwi. Ketemu ning Alfamart. Heeh, kepiye? Aku arep tuku rokok, buke iki tuku jenenge tisu ana mburi. Oh iya. Sangkik lemu gek ya nganggo apa jenenge daster. Bar ndodok ngene iki ngadeg iki lah kok nyelempit ngene iki. Nyelempit ngene iki lho. Nyelempit mlebu. Lah aku lak sing ngerti lah aku. Iki engko nek buke mlaku rono ngerti wong akeh malah mah isin ya buke iki. Aku lak ngono to. Akhire ben ora isin iki tak dudut ngono. Lah barang tak dudut iki malah aku diseneni to. Heeh, terus? Kaya ngono ki tidak beradab namanya. Ngono kuwi. Akhire buke iki ternyata kan ora seneng. Jari tak lebokke meneh lho. Ngene iki. Enek ki meneng ae. Akhir tak dudut nesu. Akhir tak lebokke seneng. Akhir tak ngenek-ngenek iki lho. Aku iki bojomu, Pak. Heh. Kok nek gendakmu purunmu njaluk dhuwit kok kei dhuwit? Heh. Kok pangku tok kok kei dhuwit? Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Heh. Pancen nggihmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ramut. Gak no kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Tak jaluk gendakane gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung dianggo. Aku kei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno semoga semua baik lagi. Iki ya gak apa-apa Pakmu. Ya, ini kata maneh iku ya, Pakmu. Nek bawa pura iku ya sing ayu-ayu aja sing elek. Ngan ninik karo nunuk kuwi. Delalah ki ninik ro nunuk tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa, nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggon apa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi ora aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to?
Ngene lho, ngene tangane sedih. Enggak aku sedih. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong lho, aja suwek. Dokter ngomong suwek kok dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai kerik. Lha apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih mengko. Kok iso wong Halo. Halo Tania. Mas Haji, kok telepon to sampean ki? Mosok telepon nek gak oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah. Iya, kita wong tes masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen. Masa Allah piye to wong iki? Padha aku juga. Awakmu ya kangen aku, Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan? Iya. Asik. Terus tuh Mas, pokoknya cintaku padamu ini Mas. Wes to ngalang-alangnya sepeda yang bledos. Lah kok koyo sapi teng bledos to? Mau aku nembok padano sapi teng bledos? Loh, kok mau piye to? Lah sapi teng bledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepeda yang bledos ya ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng. Ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng, tapi mereka harus menerima, harus mencium juga. Iya Tan. Iya, ambune dari hidung tembusnya jantung kok dadakno bau yang sangat tidak pernah bisa dilupakan. Iso ae cangkemmu Tan. Ya seperti itulah cintaku padamu Mas. Iya Tan. Iya Mas, ilipiu pokoknya. Aku yo ilipiu to. Sama lagi apa? Kate ngaret aku. Ngaret? Masya Allah, sregepe. Aku rambut jak ngaret. Kowe gelem ta mbaturi aku ngaret? Iya, kok nak sampean lapar, kok tak dulang suket. Kok mbok dulang suket to? Rumangsamu wedhus apa piye aku? Iya. Mas, bojoku metu kok jeding Mas. Wis ya. Heeh. Assalamualaikum Mas Haji. Waalaikumsalam. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo. Aku ingin yang masjid karo Pak Mudin. Enek irik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nuwun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora, enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mas. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae.
Tak sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Mak Nur, arep teko potongan harga ke sing dipotong sisi endi? Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ade iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane, kok cara mana hargane mangi 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah, Mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Gak suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok iso. Ngono ae kok nesu to, Mak. Terah yo ora roh apa salahe teko. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Dadi wong ki aja kaken omong. Mending dadi wong sing meneng, meneng-meneng duit akeh, meneng-meneng duwe mobil, meneng-meneng duwe motor, meneng-meneng duwe omah, meneng-meneng duwe sawah, meneng-meneng duwe pekarangan ambak, meneng-meneng gemblung. Wong anu duwe duit ora kaken kepengin. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo, ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Tak takoni kok. Pitik sikile pira? Pitik ya loro no, arek cilik ngerti. Nek sapi sikile? Papat. Wedhus. Papat. Nek ula apa gak dikei sikil? Sebab itu binatang melata. Gak iso. Apa? Nek ula kon kei sikil nyokot. Lah kok iso? Ayo ula mlaku kek ana sikil nggih gak dicokot kon. Ayo, mulakno ra diwe sikil. Makane aja dikei sikil. Iya. Bener enggak? Iya. Modar kon. Aku iki gak mandang ayumu, Dik. Lah silet. Aku sok meneng gowe gak umum. Pret. Ini Uang ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak.
Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat-angkat. Halo guys, Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab guys. Monggo. Anja. Dino Minggu reng Aku ra metu. mlaku-mlaku Aku ora metu. ana wong wedok ayu reng Aku ora metu. bareng mbok cedak ireng Suwe-suwe metu. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Jangkrik, Roma bisa ngarit. Mbak Nur, lapo yo? Donat kae kok tengah ra enak blas yo. Brengkesan pindang ki mentol tak guakar cek gosong pereng ngono. Brengkesan pindang diawur. Ki terus dipangan tengahe donat ki opo? Jenenge takon lho, Mak. Gak ono salahe kan wong takon. Oh, wis ora enek apa-apane, kuwi tinggal arwah yo. Karek arwah tok ora kena dipangan, dicokot yo ora kena. Tengahe kuwi ngono bolong, ya Allah Gusti, brengkesan urang. Jere mau brengkesan pindang, saiki jere brengkesan urang. Sing bener iku sing ndi? Kalau granat renek nek. Empat sifat burung laki-laki. 1. Hormat. Ketika pagi pasti berdiri dan akan menunduk ketika yang dilihat adalah nenek-nenek. 2. Sopan. Mula-mula tertidur namun spontan berdiri bila yang dilihat adalah wanita cantik. 3. Manja. Ketika jam 11 malam pasti minta dielus-elus. 4. Konsisten. Tiap subuh pasti bangun. Fakta lo ya. Mak Nur, arep teko potongan harga ke sing dipotong si Cindy. Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ada iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah, Mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok sok. Ngono ae kok nesu to, Mak. Terah yo ora roh apa salahe teko. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Bi. Luwih dosane tak bales padha sik kei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya ya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu, Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu, Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya? Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu, Mah. Alah, dadak malu-malu anjing. Gak bales, Pi? Sak karepmu, Mah. Ndang mandi yo kono lho. Yo, Bebet lan karo pamu blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. yo adus sik.
Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Ya. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Loh, Masih? Iya, Dek. Gimana masnya po? Aku gak bahagia loh, Dek, karo Dek. Sakno rek. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Lintara. Eling. Gak iso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning glamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Lintara. Eling. Gak iso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning glamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Dah iya. Rujuk tapi ya. Tenan apa ora, Dik? Iya. Ndang. Oke nek no. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Wayah udan mas. Iya dik reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak bergawe arep apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya palah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok deh. Ya wis, aku tak balik. Mak Nur, arep kok potongan harga ke sing dipotong si Cindy. Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ada iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane, kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok iso. Ngono kok nesu to, Mak. Trah yo ora roh apa salahe teko.
Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu mah. Enak, gak malu-malu anjing. Kak bales pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kana lho. Yo, Bebet lan karo kamu blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. yo adus sik. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngelingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Nyak nih, mesti nggak teli. Bahasa Inggrisnya makan belut bola panjangnya apa mbak? Lah tenan ta? Sek rungokno gobokmu ya, jetokak takok ya. Lah nek ngerti ora mungkin tekok to, piye to iki jane? Ngono ae dadak digenahne to. Tak ditik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi. Iso bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Suwe ora jamu. Jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Wayah udan, Mas. Iya, Dik, reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak bergawe arek apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya malah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu.
Nah karo kuwi ya cocok ge. Ya wis, aku tak balik. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani. Siapa takut? Tak buka cuwili ingonmu. Cuma itu sih toh dibuktekne. Peh, rasa buaya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok disekit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Kapan to dek rupamu iso ayu kaya tangga-tangga Dapuranmu tak kandhani, tuku kayu nyebrang kali pengen bojo ayu ramuk bandani. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah ternyuh lho aku. Intara. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning glamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk ta piye? Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteot iki? Pera-pera to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loro so. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kupanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyak. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Fatul. Pacul. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiyamuti. Fathul Azkiyamuti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Bapak. Bapak kerjanya apa, Nak? Angguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya siapa? Muiz. Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu? Jual. Jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak Kadang-kadang bantuin. Bantuin siapa? Ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur ya? Ya kadang-kadang. Kondi ngono wi. Wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesirno? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo aku ki bolong. Tak kira buntu. Dan nek aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku lurung roh. Cah kocok. Cah nek kurang asupan pentol ya kowe.
Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Ya apa? Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to kondi ngono kuwi. Wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ya ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-teteh kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Sampeyan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Jontek kon yo nglidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yoan sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah ini.
Penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to. Sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ndelak ngomong. Guru-guru kowe lho ki lintut tawon aku. Syukur. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ora percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Manur ape takon, apa bener buah lontar iku sualan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan gendeng siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak sualan yo. Ketemu aku nandur kuwi lontar terus kukune suwal ngono kae. Suwal gak teng grandul nang dhuwur tumpuk aku meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing menek lak sualan to. Bocah iki sesuk tak kawawon. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk wedene balap papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol. Kuwi wis sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene mbane iki. Dalan iki dalan oldok, lah enek dalan. Nyapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep endi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, kowe tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok isi maem guni Siti iki lho? Sik mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawedep. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama to yang Sotomu rasane ra karo-karuan. mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasanya ra nyampleng bias. Alah omongane sampean ape maem karo mliri ibu kok sing saibor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ya ora sedep ya. Kamu bisa. Cuacane wadem. Enake nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enake. Ijlik bakso. Enake bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane ora sekotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Ora sekotor ae pikirane, enake bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso. Ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes, kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapa sih? Gara-gara aku bar mangan endok koe sing tek goreng. Ya kan kowe njalu endok wingi. Iya sih, tapi donge koe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Terus bae njalu endokmu bae ting, endokmu bae sing enak. Sing kowe sing panganane pernah kan berarti endokmu enak. Nyatane aku malah gumoh.
Ya kan kowe iki jaluk. Tawani ndok bebek ora gelem, jaluke ndoke nyong. Salah apa? Iya. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwekno alok. Kata-katamu piye setiap air mata dan beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah kowe apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Anjay.